Iki lho dulur, warung soto ayam kampung Bu Sunar. Warung soto ayam Bu Sunar iki lokasine ya iku neng Dalan DI Panjaitan, Purbosuman, Kota Ponorogo. Warung soto ayam Bu Sunar iki wis ngadeg ket taun 1985. Terus banjur sakwise Bu Sunar sedo, warung soto ayam legendaris iki diteruske putrine sampe saiki. Senengku neng warunge Bu Sunar iki sak liyane sotone sing enak, duduhe ya krasa, tur regane kuwi lho, murah dulur. Kok isih buka dengan Buka. Spesial apa? satu bis ya. Tapi jam pinten iki? Jam 1. Jeruk anget mawon. Nggih. Bikanya tetep enjing nggih. Enggak. Nggih. Ampun, Bu. Tambah tempene kalih. Jeruk anget. Piye dulur, sampean wis nate dolan mrene durung? Yen wis nate, coba komeno ning kolom komentar. Tak tunggu.